Pagi ini ngopi bersama Bang Yarno Kendangerus, YouTuber dari kawasan Margomulyo. Wah, seger. Kopi lur. Kopi ini Bang Yarno. Sik urung mateng. Oh, kopi ini urung mateng. Lagi teko iki berarti Bang Yarno. Nah, iki sing bakule kopi, Mbak Ju. Kopi. Kopi iki piye bentuke? Kopi ini buket nih, panas. Jos. Ya, jos tenang. Menikmati kopi dari Bang Yarno. Julali lur, subscribe channelku. Channelnya apa, Bang? Yarno Kendangerus. Yarno Kendangerus. Nah, lu apane kuwi diceblok kuwi? Diceblok apane kuwi? Sopane lur. Iki gawe apa ae, Bang, nek kaya ngono kuwi? Ini nek ya Kopi di pagi ini nang warunge Baju ngarep Dinas Pemadam Kebakaran Kecamatan Kraus. kopi. Nyerang kopi. Gimana, Bang, kopi balane Baju? Jos, mantap. Buka. Makme angil, Mas. Nggih, ketinggalan makme angil to ngene iki. Nikmati. Lensane pik gak kena. Makme angil tenan. Telu limo.